Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal wasiwaku utawi siwakan iku mustahab bundan sunahaki fi kulli halin ing dalem saben-saben tingkah illa ba'da zawali kecepo sa'wi seling sire seringinge illa ba'da zawali syamsi ing dalem kecepo sa'wi seling sire seringinge liso imi kedwe wong kang poso wahuwa utawi poso fi salah sati mawadi wahuwa utawi siwak fi salah sati mau iku fi salah sati mawadi'a ing dalem telu piro-piro panggonan iku asad dulu ya luwe banget apa ne istihbaban sunahi kasunahene ing data koyaro famin nalikane awehe cangkem min azmin saking arahe lu suwine meneng wa koyrihi lan liane azmin wa indal kiyami lan nalikane tangi minan nomi saking turu wa indal kiyami lan nalikane jumeneng illa sholati marang sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Mudari'an simbi hurufina di haisuli masburin ma'ani tati mudari'a wali huruf mudara'a yaiku huruf yatanun serta hamzah irfa mudari'an idha'il jaradu min nasibin wajazimin kata sa'adu fi'il mudari'iku rafa hukumnya yang sepi amil nasablan tenggazimki fa'amrin aw mudari'in minka wa'ati tibafi ka'indati dakatara maditalu awali wa'u dibuang mudari'a maring mazda tadi pasang disakinin suang kulitali kamin dilinin arin aina fi'il kabin ain fi'il ilat urif sadurunge sohai sukun longgo pindah harokate. Bismillahirrahmanirrahim. Fasun utawi kiku fasal wasiwaku utawi siwakan iku mustahabun dan sunatake fi kulin halin in dalam saben-saben tingkah ila pada sawali kecoba sawi siling silis ila pada sawali lisham kecoba sawi siling silis seringingi liso imi gitu wong kang poso bahwa utawi siakan fi salah satu mawadia in dalam telu bira-bira panggonan iku asatu li banget apa ni istibaban dan sunatake in data go yuril famin nalikane oai cangkem min asmin saking suini meneng bagoi rihilan liani asmin wa in dal kiamilan nalikane tangi minan naomi saking dulu wa in dal kiamilan nalikane jumneng ila sholati marang sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Amnil mu'arraf al-munad al-mufrada ala nadhi firaf ihi qadu hida al-mufrad al-mangurra wal-muda wafa wa sibahun sib'adi man hila afa amnil rafa munad al-ma'arifat mufrad muda sibi nasafran akira mufrad. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawiku fasol wa yahrumulan haram ala rijali ingat seseung lanang apa lebesul hariri nganggu sutra kata khotumulan gawa ali-ali bizhabi kelawan emas wa yuhilu lan halal linisai kedua wong wadon wa qalilu zahabi lan gede utawi gede utawi seti emas wa kasiruhu lan akeh zahab fitahrimi ing dalam harami iku siwaun podo wa iku siwaun podo wa izakan ala nalikane ono apa bangun sahabi sebagiannya pakaian iku ibrosiman sutra ibrosim wa bangun hulan sebagiannya sahab iku kutnan kapu au katanan utawa katun jaza mongko wenang apa lebu suhu nganggo saub malam yakun selagi ne ora ono apa ibrosiman sutra ibrosim malam yakun selagi ne ora ono apa saub apa ibrosiman sutra iku ibrosiman sutra ibrosim iku holiban wenang wa kaprah wa aksarullahumma bita'widi wa sajaya Allahumma fi qoridi Allahumma gantiyani ya Allah ya Allahumma ono nanggira kelaku wa ayyuha masubah al-badu sifah yalsamu birrafil ajajil ma'rifah alan rafa'iku wajibi bacani badani ayyuha kang daji sifatih. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Taharati utawi kitab nerangake sesuci almiyahu utawi piro-piro banyu alatikang ya juzu wenang opo tadhiro gawe opo tadhiro gawe suci biha kelawan miyahu iku sabang umiyahin itu piro-piro banyu ma usamai yaiku rupani banyu utan wa ma ulbah rilan banyu sekoro wa ma unnah rilan banyu pengawan wa ma ulbah rilan banyu sumur
wama'ul fi'ri lan banyu sumur, wama'ul aini lan banyu sumberan, wama'ul salci lan banyu es, wama'ul bardi lan banyu embun. Tumal miyahu nuli utawi piro-piro banyu, iku ala arba'ati aqsamin papat piro-piro, ingatasi papat piro-piro macam. Tohirin mutohirin rupani tohirun mutohiron, rupane banyu suci kang nyucikake, khairi makruhin kang ora den makruhake. Apa istimaluhu nggunakake tohirin, wahua utawi tohirin iku al-ma'ul mutlaki banyu kang mutlak mutlak wa tohirin muto iku al-ma'u banyu al-mutlaku kan mutlak wa tohirin mutohirin lan banyu suci kang nyucikake makruhin kang den makruhake apa istimaluhu nggunakake tohirin bahwa utawi tohirin iku al-ma'ul banyu musyammasyu kang den pepe wa tohirin lan banyu suci wari mutohirin kang ora den suciake lihoirihi marang liyane tohirin bahwa utawi tohirin iku al-ma'ul banyu al-mustakmalu kang den kan wis den gunakake wal mutahoyiru lan banyu kang owa bima kelawan barang kholatohu kang nyampurima hu ing banyu minal mutahhiri saking barang kang suci wama un najisi lan banyu najis bahwa utawi ma alladhi kang kholat campur fihi ing dalem ma apa najisatun najis. Bismillahirrahmanirrahim. Isman wa fi'lan summa harfa mayyiza lafdun bima minal alamati riza beda no diisi isim fi'lan huruf kanti tondoni isim fi'lan huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Walaya juzulan ora wenang opo istiqmalun awani dhabi opo istiqmalu awani dhabi gunaake wadah emas wal fiddoti piro-piro wadah saking emas wal fiddoti lan perak waya juzulan wenang opo istiqmalu ghairi hima gunaake sa'liyane emas lan perak minal awani saking wadah faslun utawi kiku fasol wasiwaku utawi siwakan iku mustahabun dan sunatake bikuli halin ing dalam saben-saben tingkah ila ba'di zawali kejopo sa'wi siling sire serngingi liso imi kedue wong kang poso wahwa utawi siwakan bitalah dati mawadi ing dalam telu piro-piro panggonan iku opo asadu iku asadu luwe banget apan istihbaban sunahe inda taghayyirul fami nalikane owahe cangkem min azmi saking suwene meneng wa ghairi lan saliyane azmin wa indal qiyami lan nalikane tangi minan naumi saking turu wa indal qiyami lan nalikane jumeneng ila salati maring salat. Bismillahirrahmanirrahim. Wabnil mu'arraf al-munadal mufrada al-ladhi firafihi qad uhida wal-mufrada al-mankuru wal-mudafa wa shibahun shibadiman khilafa mabni rafa munada ma'rifat mufrad mudaf sibih nasab lana kira mufrad. Bismillahirrahmanirrahim. Fasdun tabi kekuasaan wa shibah kota bisikan iku mustahab pun disunaki fikuli halin adalah samsa bendiga ila badai sawali ketua kuasa wisi lisa dengan sengingi fikuli so'ime ketua kuasa wa wa ta'u iso ime ketua kang basa wa wa ada bisa kan fi salasati mawadiya dalam telu pira-pira panggon iku asatu luwe banget apa isi bapan disunahake indal tahril famin nalikane awal cangkem min asmin saking turu min asmin saking arai ara luwe banget banget menang wa ihiri hilan diani asmin wa indal kiamil lan dangi min nau misang turu wa indal kiamil lan dangi cumenang ila salati barang salat. Bismillahirrahmanirrahim. Wabnil mu'arraf al-munad al-mufrada al-ladhi firafihi qadhila wa mufrada al-mankura wal-mudafa wa sibakun sibadiman hilafa wabnil rafa munad al-ma'rifat mufrad mudaf sibi la syaklana kira mufrad. Bismillahirrahmanirrahim. Waslin utawi kekuasul wa sibak wa tesiwakan iku mustabud kang din sunatake iku lihalin ing dalam sabun-sabun tingkah ila badai zawali ketibu sawi saling sire serengenge isawame kedua wong kang kuasa wa utawi siwakan bisalah sati mawadiya ing dalam telu pira-pira panggonan iku satu wili banget apani istibaban sunahe inda takoji rupami nalikane awahe cangkem min asmin suhine meneng wagoyri lan liane asmin wa indal kiamilan nalikane ngadek minan nama saking turu wa indal kiamilan nalikane jumeneng ila sholati marang sholat.
Walaksarung Allahumma bi tawidi wa sadayung Allahumma bi koridi Allahumma gantiane Allahumma onanangin rakolaku wa ayuha masabal wadah sifa yalzamu bi rafila dari maribah alan rafa iku wajib bebo cane badani ayu kang dari sifate. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi ku fasal wajulutul maitati utawi piro-piro lulangi batang iku tadhuru bisa suci bidah apa julut bidahabi kelawan bidibahi kelawan disama ilal jildal kalbi kejobo lulangi batang paling jiri asu waling jiri lanjaleng wa mata walatelan barangkang metu opoma inuma sangking asu lanjaleng haumin ahadima utawa sangking salah si jine wa adamul mai kalau waling jiri wa adamul mai tati utawi balungi batang wasa ruha lan rambuti batang iku najis lal adamiyi kejobo batang anak Adam. Faslun tawi ku fasal walaya juslan ora unang istikmalul awane dhabi apa gunake wada-wada mas wafidoti lan perak waya juslan unang istikmalul ghairihi apa istikmalul ghairihi ma apa gunake saliani dhabi do minal awani saking piro-piro wada nakira don kabilu almu asyura awakiun mawkiya makoti kira nakira dati marifat yan ono al ciri kampang itan mimpi sati hafal. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ke fasal wa furudul wudu'i utawi pira-pira farduni wudu iku sitatu asya'a enam pira-pira perkara yaiku aniyatu niat inda ghusl wajhi nalikane basuh wajah wa ghuslul wajhi lan basuh wajah wa ghuslul yataini lan basuh tangan loro ila mirfaqaini temeka sikut loro wa masuh ba'dir ra'si lan ngusap sebagian sirah wa ghuslul rijlaini lan basuh sikil loro ila ka'baini temeka kemiran loro wa tartibu lan tertib ala ma ing atase barang dakarna kang nuturake ingsun hu ing ma wa sunanuhu tawi pira-pira sunai wudu iku asyaratu asya'a 10 macam atas miatu maca basmalah rupane atas miatu maca basmalah wa ghuslul kafaini lan basuh epe-epe loro qabla idkhalihima ing dalem sadurunge nglebokake kafain al ina'a ing wadah wal matmadatu lan kakemu wal instinsyaku lan nyesep banyu irung wa masu jam'i ra'si lan ngusap sekabehane sirah wa masul udunaini lan ngusap kuping loro dohiri himan jebone udunain wabatini himalan jerone udunain dimain kelawan banyu jadidin kang anyar watahlilul lihiyati lan nyelan-nyelani jenggot alkasati kang lebat watahlilul asobi ilyataini lan nyelan-nyelani piro-piro dirici tangan loro arijalaini lan sikil loro watakok dimul yumna lan dinginake kang tangan alal yusro ngeri watakok dimul yumna lan dinginake anggota kang tengen alal yusra ing atase anggota kang kiwa wa taharatu lan sesuci salasan-salasan kelawan telu-telu wal mawalatu lan nuli-nuli. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ghairuhu marifatun kahumadi wa hinda wabni wa gulami waladi marifat ya ikuliyani nakira damir jenang al-mausul mundaf isyarah. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab taharati utawi iki iku kitab nerangake sesuci almiyahu utawi biro-biro banyu allati kang ya juzu wenang biha kelawan almiyah at tathiru gawe sesuci iku sabung miyahin pitu biro-biro banyu ma usamai banyu udan rupani banyu udan wa ma ul bahri lan banyu laut wa ma Bahri. Banyu laut, wamaun nahri lan banyu sumur, lan banyu sungai, wamaul biri lan banyu sumur, wamaul aini lan mata air, wamaul salji lan banyu es, wamaul badri lan bardi lan banyu embun. Sumal miyahu nuli utawi biro-biro banyu iku ala arba'ati aqsamin ing atase papat piro-piro macam
rupane tohirin banyu suci utohirin kang nyuci ake wairi makruhin kang ora dimakruhake opo istakmaluhu opo istikmaluhu gawe ake toh guna ake tohirin wawa utawi tohirin iku almau banyu almutlaku kang mutlak watohirin lan banyu suci mutohirin kang nyuci ake makruhin kang makruh opo istikmaluhu gawe ake toh guna ake tohirin wawa utawi tohirin iku almau banyu almusyamasu kang dipepe watohirin lan banyu suci wairi mutohirin kang ora disuci ake kang ora disuci ake igairihi marang liane wawa utawi tohirin iku almau banyu almustakmalu kang wis dik almustakmalu kang wis dikawe almutagayiru lan banyu uwoh owah bima kelawan barang kolatoku kang campuri opoma huing banyu minato hiroti sangking barang kang suci main najisin lan banyu najis wawa utawi main iku alazi kang halat melebu fihi ing dalem main najasa iku najasatun najis wawa utawi main iku dunal kulaita ini kurang rong pulah aukana utawa ono opoma iku kulata ini rongkola pada goyaro mongko nuli uwuh opo main owah opo main wal kulata ini rong pula iku komsumi ati ritlin 500 kati di Bagdadiyin kelawan bangsa Bagdah takriban ing dalem kira-kirane menurut kaul fil asli ing dalam asal. Bismillahirrahmanirrahim. Isman wa fi'l lan tumahar fama yiza lafzum bima min al'alamati riza beda do di isim isi fi'il lan huruf kan ditondoni isim fi'il lan huruf. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawiki ku fasal wa siwaku tawi siwakan iku mustahabun dan sunahake fi kulli halin ing dalam saben-saben tingkah illa ba'da zawali kejaba sakwise lingsire slengenge lisaimi keduwe wong kang poso wa huwa utawi siwakan fi thalathati mawadi'a ing dalam telu pira-pira panggonan iku asyaddu luwe banget apane istihbaban kesunahane inda taghayyurul fami nalika owahi cangkem min azmin saking suwene meneng wa ghairihi lan sakliyane azm wa indal qiyami lan nalikane tangi minan naumi saking turu wa indal qiyami lan nalikane jemeneng ila salati maring salat. Bismillahirrahmanirrahim. Walaktarullahumma bitawidi wa sadaya Allahumma fi qaridi Allahumma gantiyani ya Allahu ya Allahumma ononang ing rakalaku. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iku fasal wa siwaku utawi siwakan iku mustahabun dan sunahake fi kulli halin ing dalem saben-saben tingkah ila badha zawali kejaba sawise siring-siris lingine iso imi kedue wong kang basa wa utawi siwakan bisa lasati mawadi ing dalem telu pira-pira panggonan asatu luwe banget apaan istibaban sunahe inda tagoyirul fami tagoyuril fami lanalikane ing dalem nalikane owahe cangkem min azmin saking suene meneng wa wairi lan liani azmin wa indal qiyami lan nalikane tangi minanaumi saking turu wa indal qiyami lan nalikane jumeneng ila sholati maring sholat. Aksarullahumma bitawidi wasyata ya Allahumma biqariti Allahumma gantiani ya Allahu ya Allahumma ono nanging rakalaku. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Taharati utawi iki kitab nerangake suci. Almiyahu utawi pira-pira banyu alati kang ya jusu kang wenang biha kelawan. Almiyah apa at-tahiru? At-tahiru gawe suci. Sabu umyahin pitu pira-pira macam. Ma'u samai rupane banyu udan. Ma'u samai rupane banyu udan wa ma'ul bahri lan banyu segara wa ma'un nahri lan banyu bekawan wa ma'ul biri lan banyu sumur wa ma'ul aini lan banyu sumberan wa ma'ul salci lan banyu es wa ma'ul barti lan banyu embun sumamiyahu nuli utawi pira-pira banyu ala arba iku ala arba ati aksamin ing atasi papat pira-pira macem dohirin rupane banyu suci mutahirin kang nyuci ake wairin makruhin liani kang ora dimakruh ake opo istimaluhu guna ake dohir bahwa utawi dohir iku al-ma'u mutlaku banyu kang mutlak wa dohirin dan banyu suci mutahirin kang nyuci ake makruhin kang dimakruh ake opo istimaluhu guna ake dohir bahwa utawi dohir iku al-ma'u musamasu iku al-ma'u banyu musamasu kang dipepe wa dohirin dan banyu suci hairi mutahirin kang ora di nyuci ake li hairihi marang liane wahuwa utawi dohir iku al-ma'u banyu mustak mahlu kang wistikawe wal mutahairu lan banyu kang owah bima sebab barang wala tau kang wistikampiri opo mak ing mak minat dohirati saking barang kang suci wama in najisin lan banyu najis wahuwa utawi mak alati kang holat kang matu fihi ing dalem mak opo anajasatu najis wahuwa utawi mak duna kulat iku duna kulata ini kurang rongkula au kana utawa ono opo kulata ini rongkula au kana utawa ono opo mak kulata iku kulata ini rongkula fatahai ya rom mongko owa opo mak bakulatani utawi rongkula bakulatani utawi rongkula iku hamsumi hati ritlin 500 kati bibak tatiin kelawang bosok batat takriban ing dalam kira-kirane fil asyi ing dalam kaul kang sah. Kaul kang sah. Rasanya? Bismillahirrahmanirrahim. Isman wa fi lan sumahar famayza laftan bima minal alam tiriza. Betak no isim disi betak no isim ilan huruf ganti tondone isim fi ilan huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawi iki iku fasal wa farudul wudu'i utawi piro-piro fardunya wudu iku sitatu asya'a 6 suwiji iji aniyatu ya iku niat inda gosil aniyatu ya iku rupane niat inda gosil wajihi nalikane basuh rai mogosil wajihi lan basuh rai mogosil ladaini lan basuh tangan loro ilal mirfaqa ini temuko sikut loro memasuh ba'ndir roksi lan ngusap sebagian sirah mogosil rijela ini lan basuh sikil loro ilal ka'bah ini temeko kemiran loro petarti bulan urut alama zakarnahu alama ingatase barang zakarnahu kang nutur ingsun hu ingmah wasunanhu utawi piro-piro sunai wudu iku asyaratu asya'a 10 piro-piro perkoro atas miatu rupanya moco basmalah wagoslul kafaini lan basuh epek-epek loro qobla idkholihima ing dalam sakdurunge ngalebu ake kafen alina aing wadah wal mat matu lan kakemu wal instin caku lan nesep banyu irung wamas hujami irok silan ngusap kabiane sirah wamas ul uzunain ilan ngusap kuping loro zohiri hima ing dalam jabane uzunen wal batini hima lan ing dalam lan jarune uzunen bima ing kelawan banyu jadi dinggang anyar watahlilul lihyatil aksati watahlilul lihyati lan nyela-nyelani jenggot al aksati kang lebat watahlilu asobi ilyada ini lan nyela-nyelani driji tangan loro warijula ini lan sikil loro watakdimu limna lan dingin ake kang tengan halal yusro ingat ngare ake kang kiwo watmaharutulan sesuci salasan-salasan kelawan ping telu-telu wal mu'alatu lan nuli-nuli. Bismillahirrahmanirrahim. Nakiratun qabilu al mu'asir mu'asiru awakikun mawkiyah maku jikiru nakiru dadi ma'rifat yang nono al ciri gampangnya tapi bisa diapal
وغيره معرفة كهم وديوال وهند وابن والغلام ولد معرفة كليان لك رضم برجنة المصر مدى في شهره. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal wa furudul wudu'i utawi pira-pira fardune wudu' iku sitatu asya'a 6 suwiji-wiji aniyatu rupane niat inda ghuslil wajhi nalikane basuh rai wa ghuslil wajhi lan basuh rai wa ghuslil yadaini lan basuh tangan loro ilal mirfaqaini maring sikut loro wa masu ba'di ra'si lan ngusap sebagian sirah wa ghuslil rijalaini lan basuh sikil loro ilal ka'baini maring kemirin loro wa tertibu lan tertib alama ing atase barang dakarna kang nuturake ingsun dakarna wis kang wis nutur sapa ingsun hu ingma wasunanuhu utawi pira-pira fardune wudu wasunanuhu utawi pira-pira sunahe wudu iku asyaratu asya'a 10 pira-pira macam atas miatu rupane maca basmalah wa qasil kafaini lan basu epek-epek loro qabla idkholihima ing dalam sa'durung yang lebu ake kafain al-ina'a ing wadah wal-mad-madu tulan kekemu wal-istinsyaku lan nyesebanyu irung wa masu jami'i ro'si lan ngusap skabihane sira wa masul udunaini lan ngusap kuping loro dohirihima jobone udunain dohirihima ing dalam jobone udunain wa batinihima lan jerone udunain bimain kelawan banyu jadi din kang anyar wa takhlilul liyati lan nyelani janggut alkasati kang lebat wa takhlilu asabi'il yadaini lan nyelani pira-pira driji tangan loro wa rijlaini lan cik loro wa taqdimul yumna lan dinginake kang tengen alal yusra ing atase ngeriake kang kiwa wa taharatu lan suci salasan kelawan telu salasan telu wal muwalatu lan nuli-nuli. Bismillahirrahmanirrahim. Walaksarullahumma bitawidi wasyadaya Allahumma fi qaridi Allahumma gantiane ya Allahu ya Allahumma ononangi rakulaku wa ayuha masuba al-ba'du sifa yaljamu birraf ila dadil ma'rifat alan rafa iku wajib wacane badani ayuha kang ya di sifate fastun tagi wasal wasiwaku tagi siwakan iku mustahabun dan sunaki fi kuliali narun sabar-sabar tingkah illa ba'da zahuli kecoba sa'wisi sering ini sering-sering ini la saling ketui wong kang poso wahua utawi siwakan fi salah limawati ah in dalam telu piro-piro panggonan iku asatu istiqbaban iku den isatu den luwe banget luwe banget istiqbaban iku opo sunake inda tagayiru apa min nalikane wae cangkem min asmin nalikane suwane meneng wagoirihi san nalikani asmin sa'liani asmin wa indal kiamin san nalikani tangi jumeneng minal naumin sanging turu wa indal kiamin san nalikani jumeneng illa sholati maring sholat wa in ro'ar wa in ro'fa munada ma'rifat mudhaf mudhasibi asoblan akhira mufrad wa in rafa munada ma'rifat mudhaf mudhasibi ila sabran akhira mudhaf. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ku fasal wasiwakun utawi siwakan wasiwaku utawi siwakan iku mustahabun dan sunake fi kulli halin ing dalam saben-saben tingkah illa ba'da zawali kecopo sawese ling sire srengenge liso imi kedue wong kang poso wa wa utawi siwakon iku fi salasati mawadi a ing dalam telu pira-pira bangunan iku asatun luwe banget apane istibaban sunahe inda tagayirul famin nalikane awahe cangkem min azmin cangking suwine menang wa goyrihi lan liyane azmin wa indal kiami lan nalikane tangi minan naumi saking turu wa indal kiami lan nalikane jumeneng ila sholati marang sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Wal aksarumullahumma bitawidi wa sajayamullahumma fi qaridi Allahumma gantiane ya Allahu ya Allahumma ono nanging ragalaku. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kusal walau judul maitati utawa piro-piro utawi piro-piro lulangi batang ikutat huru bisa suci apa julut bil dibagi sebab disamak ila jidal kalbi kejabo
dulange asu wal hinisiri lan celeng wa matawala jalan pamalan barang tawala takang metu apa ma min huma sangking asu lan celeng au min ahadima utawi sangking salah si cine wa'at melumetati lan dulange batang salah si cine kalep wal hinisiri au min ahadima utawa sangking salah si cine asu asu lan celeng wa'at melumetati lan utawi lulange batang wasaru halan rambute batang iku najisun najis ilal adamiyi kecoba batangnya anak adam. Bismillahirrahmanirrahim wala yasisilan orawanang apa istimalu awalidah habi guna ake wada-wada emas wafidotilan barak waya susilan unwanang apa istimalu gairi hima guna ake liane zahafidah minal wani saking pira-pira wadah. Bismillahirrahmanirrahim Abnil mu'arraf amuna adamu fada ala lazi bi rabbihi kadubidha wal mufrada al munkara wal mudafa wa sibah wa sibah adiman ilafa Abnil mu'arraf amuna adamu ma'rifat mufrad mudafi bina sablan akira mufrad. Bismillahirrahmanirrahim Kitab Taharati utawi iki kitab nerangake bab suci almiya'u utawi banyu alatikang ya jusukang wenang biha kelawan almiya'u rupane tathiru pisau suci iku sabu umiain pitu piro-piro macem ma'u samai banyu utan wa ma'ul bahri lan banyu laut wa ma'ul nahri lan banyu pengawan wa ma'ul bi'ri lan banyu sumur wa ma'ul aini lan banyu sumber wa ma'ul salji lan banyu es wa ma'ul bardi lan banyu embun sumal miau nuli piro-piro banyu ala arba'ati aksamin ing atase papat piro-piro macem tahirin bisa suci banyu kang suci tahirin rupane banyu kang suci mutahirin kang nyuci ake wiri makruhin kang ora makruh istikmaluhu apa istikmaluhu guna ake tahir wahua utawi tahir iku alma'u banyu al-mutlaku kang mutlak wa tahirin lan banyu kang suci mutahirin kang nyuci ake makruhin kang makruh opo istikmaluhu guna ake tahir wahua utawi tahir iku al-ma'u banyu al-musamasu banyu kang dipipih wa tahirin lan banyu suci wairi mutahirin kang ora bisa suci Likoiri maring sakliane wahua utawi tohir iku alma'u banyu almustakmalu kang kang banyu wis digunakake walmutahoyiru lan gawe banyu kang owa bima sebab kholato kang nyampuri hu ing ma'un minat tohiroti saking barang kang bisa suci minat tohirotin saking piro-piro barang kang suci wama'in najisin lan banyu kang najis wahua utawi ma'un aladikang iku aladikang halats wenang fihi halats kang wenang halats kang melbu fihi ing dalam ma'un opo najis satu najis wahua utawi ma'un iku dunal kulataini kurang rong kulah au kana utawa ana apa maun iku kulataini rong kulah fataghayyara mongkon nuli mongko owah apa maun wal kulataini lan ku utawi rong kulah iku khamsu atin ritlin 500 kati di Bagdadin kelawan bangsa Bagdad takriban mongko kira-kira ing dalam kira-kirane fil asahi ing dalam kaul kang sah. Bismillahirrahmanirrahim isman wa fi'lan summa harfa maizah adham bima minal alamati riza betano diisi isim fi'lan huruf kanti tandane isim fi'lan huruf. Bismillahirrahmanirrahim Faslun dawi kiku fasol wajuludul metati utawi lulange padang iku tatuhuru bisa suci
pira-pira lulangi padang. Iku tatwiru bisa suci curut bidibagi sebab di sama. Illa jiltil kalbi kejoba lulangi asu. Wal hinjiri lanjeleng wamalan barang tawalada kamatua poma. Min huma sangking asu lanjeleng au min ahadima utawa sangking salah sijine asu lanjeleng. Wadamul maitati utawi lulangi batang, wasak ruwa lan rambuti batang. Iku najisun najis ilal adamiyi kejoba lulangi batangi an adam. Faslun tapi ku fasol walaya juzulan ora benang. Apa istimalu gunake awanit dhabi? Apa istimalu awanit dhabi gunake wadah-wadah emas? Walfidoti lan perak waya juzulan benang. Apa istimalu ghairihima gunake lan liane dhabito minal awani saking pira-pira wadah. Faslun tapi ku fasol wasiwakun utawi siwak. Wa nilmu arrafa munadal mufrada alladhi fi rafi qatida wal mufrada al mankura wal mudafa wa sibahun sibadi man hilafa mabni rafa munada ma'rifat mufrad mudaf sibi nasablan akhir mufrad. Bismillahirrahmanirrahim. Alkitab tarati utawi ikiku nerangati iku kitab nerangiki sesuci Aliyamu utawi pira-pira banyu alati ya jusu kangunang alati kang ya jusu kangunang biha lawannya apa tahiru sesuci iku sabon miyahin itu pira-pira banyu maun samai dan rupane banyu dan wa ma'un bahri lan banyu sekoro wa ma'un nari lan banyu pengawan wa ma'un biri lan banyu sumur wa ma'u koini lan banyu sumberan wa ma'un salci lan banyu es wa ma'ul barti lan banyu embun suma iya ma'u. Oke, cukup ulasannya pecah masa. Bismillahirrahmanirrahim. Isman wa gella sumahar baba isa ala zami mani nana ala mati riza edana di si isim bi ilan huruf kandi tanda ini isim bi ilan huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu taharati utawi iki kitab narangake sesuci almiyahu utawi piro-piro banyu ala tikang ya juzu wenang apa tadhiru gawe sesuci biha kelawan almiyah iku sabu miyahin bitu piro-piro macem itu biro-biro banyu mau samai banyu udan wa ma'ul bahri lan banyu segoro wa ma'un nahri lan banyu bengawan wa ma'ul bi'ri lan banyu sumur wa ma'ul aini lan banyu sumberan wa ma'ul salji lan banyu es wa ma'ul bardin lan banyu embun sumal miyahu nuli utawi biro-biro banyu ala arba'ati aksamin ing atase papat biro-biro macam tohirin rupane tohirin banyu rupane tohirin kang suci mutohirin kang nyuci ake goyiri makrohin kang ora dimakrohake apa istimalu guna ake banyu wawa utawi tohir iku al maul mutlaku banyu kang mutlak. Bismillahirrahmanirrahim. Mutada un zaidun hadirun khabarin kulta zaidun hadirun manitadar ake ake awal kalam mutada yang roba isim khabar ba'da mutada.